Bapati Wongho sakarang ni saya kati papang teng kinaryo ni Wongho ditakkan dalam pokomo Bapakin hari ini kokak darah tening marit berdiri arangan kak manik pokomo dahan asli Noyo kau yang mau maru yo sulis kau yang arti binus sana ding banting palmes kawari moto ketinggal yo mau pilih batik galak biar panjangnya kaki kok sini permak hamut sangat kanyin nah yin nyok rumah sono mbak mat gelong gagwi wari lah kuni kota kongko memanai kondo jati nek tangerinan goreng gih karek panglahan indiak ayu proro api siklati Arpo Sopo Tripan Jerek Buon Popo Karyono Ibu Asri Kepik Dalam Tumbun Kelurahan Kabirjo Kecamatan Kromopo Kadyo Gino Lampai Sapan Gertus Prateng Ngajari Kesasono Ayat Gosu Koinge Sasono Palong Korno Bapunten para pamukakung sang putri sampun keparang suwang ari sang pinane putri nggih nindhi hayu roro api sis kwanti lenggah hanggono ras tinggal yang kiataan kemaksud yo kartu papane putu tumawa ingkang mongko kekali kali mawa nggih ora bagus fajar pinjangto ingkang menika teman-teman ing kakang biji keparang nggih nganti risang benar-benar kagung saking sasono palemah mancing motoman ganteng sasono paharikian suwani pun abagus risang benar-benar kagung pangacap sedul amung wilujeng kang sirdil jengkare risang benar-benar Neng sasono palerman sikur tekara saking sasono palerman nggih pura bagus pancen pedyanto lunguna manjing wonten ajaning sasono paharya sumun nate jane hanelai praban dari sakinan kekaku lunguna yen nyolmak sono ketinggalan aku mergo yo kan kepansep diobadi nepepi upacara pangandika pasrah panampining putra pinangantèn kakung mboten sanipun para prisma pratama kakung sang putri pun sahabta wonten wiwarane sasono balil lagi pun akan kusfat dan kebedian tongkoran setil tetapi untuk terpan ke pasar panah bening putra benang dan kegung tumuh bruno ingkang pintu kemana-mana sakem ingkang lina tupak kehormatan bopo sudirman ingkang menikmati kemarin jengka saking sasono palgahan tumuju konten sasono wacono
berarti kata api wonten yang sampun pun ingkang winatu pakurmatan bapa Anwar Santosi jenengipun jinajar bapa Suraman telasan panjenengan bapa Sardino Hadi Mulyono semoga menawa para priyagung kepareng ngawrido kepareng jengkar saking sasana kalanggahan tumuju wonten ing sasana wacana manggah rahayu sedo kasempatan ing lampah kawula semangaten. Nggih, matur suwun wekdal pun paringaken dumateng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Amma ba'du. Kunjo wonten ngarsanipun para pepundhen sepuh. Sesepuh telah disepuh ingkang kangkung mastuti dumateng pepuyan ingkang utaman ingkang sanget kula pundi. Kunjo wonten ngarsanipun para priyagung. Tamu kakung sumawon putri ingkang pinempo ing pakurmatan ingkang sanget kula aosi. Langkung-langkung kunjo wonten ngarsanipun Bapa Haryono dalasan Ibu Lestari. Ibu nyuwun pangapunten Ibu Lastri ingkang kula bekteni ugi kunjuk wonten ngarsanipun Bapa Anwar Sanusi pinangka talanging basa saking panjenengan Bapa Haryono dalasan Ibu Lastri ingkang sanget kula ugi ugi dumateng kadang kula campur sari rombongan ingkang pun sepuhi Dimas Kidul ingkang sanget kula ugi. Ugi kunjuk wonten ngarsanipun poro-poro ingkang sampun kepareng rawuh. Ingkang dipun pangapunten boten saged kula sebataken setunggal menapa sawijing kang sanget kula aos. Sadèrèngipun dipun sipun pangapunten, keparenga kula cumantaka marsuwan wonten ngarsa panjenengan sami ingkang saperlu badhe matur kunjuk wonten ngarsa panjenengan sami. Karena ingkang kula menika kula pinijih ngembani wuwus pinaka duta saraya miwah tundhaka saking panjenipun kadang kula sepuh Raka Mas Sariman sekalian Ibu Sumini saking tratah dusun Sengon Desa Eromangka kula pinici kepareng matur ngaturaken wasing gati menggah sowanipun kali kalenggan siang menika. Namun sadèrèngipun mugi wonten keparengipun sumangga panjenengan sedherekaken tansah ngunjukaken raos tasyakur suka syukur kunjung wonten ngarsipun Allah Subhanahu wa taala menika hawit sedaya barokahipun ingkang tansah kasarira kunjung wonten ngarsa panjenengan dalasan kula satemahe ngarep kalenggan siang menika kita sangat saged tetunggilan silaturahmi wonten pahargyan menika mugi tansah pinanggih kawulujengan karaharjan tebih saking sedaya santi kula. Amin. Sinau raos sing mujeng sinau raos supaya ngajeng kepareng lajengaken atur ingkang sepisan. Panjenipun kadang kula sepuh Raka Mas Sariman dalasan Ibu Sumini ngaturaken salam saha taklim kunjuk wonten ngarsanipun Bapa Haryono dalasan Ibu Lastri kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi panjenengan sedaya tansah tinelakna saking suka rahayu saha tinebena saking gudha rencana lan duh pitawara sumrambah ing sedayanipun. Wonten ing jangkep ingkang kaping kalih keparenga kula ngaturaken cekar sumpaya kula cekar cempaka mesaseli menika anak angger
Pajar Febianto punju wonten ngarsanipun Bopo Haryono. Mugi kepareng mangke mugi enggal kapanggihaken kalian Teng Putra Pawestri Roro Ayu Apri Susanti Eskes. Siswanti, Apri Siswanti. Nyuwun pangapunten. Roro Apri Siswanti mugi mangke enggal kapanggihaken miturut adat widi wadon ingkang taksih lumampah. Wonten ingkang kelajenganipun pinangka syarat sarana pasrah. Syarat-syarat salaki rabi kula iki tinanggenah masrahaken nawala ingkang sepindah menika kawastanan Pogoro. Mangke monggo anggen badhe kaginakaken pundhut-pundhut kangge sesepuh utawi pamengku wilayah. Ugi wonten nawala ingkang kasrat menika kangge Karang Taruna. Semanten ugi wonten Urung Sakah. Katur wonten ngarsipun Bopo Haryono, semanten ugi wonten urun-urun kangge tukon sayur mekat. Mugi mangke ngatujaken dumateng Bopo Haryono ugi ugi kegandengan Sri Penganten Putri menika niki Roro Ayu Apri Siswanti taksih kagungan taksih gadhah eyang menika wonten pamsih. Niki sedaya kula wau katuraken nggih ana tepi ila-ilanipun para piyai sepuh, para bini sepuh menawi sedaya kula wau dipun tingali saking bobot sobe penting barang kula kinten boten sepinten ajinipun. Namung sedaya kula wau katuraken kangge njangkepi atur pasar si pengantin kampung ugi tansah saged ngentheng-ngenthengaken anggenipun Bopo Haryono kagungan kersa ing ari kalenggan siang menika. Nggih pilih mekaten anggen kula matur kunjuk wonten ngarsanipun panjenenganipun Bopo Haryono. Kula pinaka wakil saking kadang kula sepuh para pemasari mandala dan Ibu Sumini. Kula pilih mangke sampun paripurna saha sampun atus menggah acara panggalaning ari kalenggan sang menika kula kepareng matur pindah menika badhe nyuwun pamit kan menika kula tansah nyuwun donga pamuji panjenengan sedaya wiwit medal saking pasilan mriki ngantos dumugi griya tansah pinanggih rahayu selamat mboten wonten halangan sawiji menapa. Semanten ugi kadang kula sepuh para kemasariman sekalian Ibu Sumini putra rombonganipun ugi tansah nderek nyengkuyung donga pamuji kanca wonten ngarsanipun Bopo Haryono dalasan Ibu Lastri mugi anggenipun kagungan kersa tansah manggih kawilujengan katentreman sakemah sedanipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Ibu pilih mekaten ingkang saged kula aturaken Bapak kula matur kunjung wonten ngarsa panjenengan linangkung kunjung wonten ngarsipun Bopo Haryono dalasan Ibu Lastri. Kathah cicir cewek adatosaken kuciwa atur kunjung wonten ngarsa panjenengan kanthi menika kula tansah tumadah nyuwun sih lumuturing samudra pangapura. Ing wasana cekap bila topik walidayah warido wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patas titis wijang gamblang sangdang tetang karampit hingga turpangan tingkat pun risang sundo koham masrahkan engkang sampun kasariro wadana sanipun Bopo Sudirman tuyo-tuyo bandingkan tapi wadana sanipun ingkang wina tupak kormatan Bopo Anwar Sanusi. Semoga duit bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wabihi nasta'inuhu ala umurid dunya wad-din wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin
wa ala ali Muhammad amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kula beteni. Mekaten ugi dhateng sedaya para rawuh kakung mewah putri ingkang satuhu kinurmatan. Ugi dumateng sedaya kadang kaniman ingkang kula tresnani. Saderengipun kula pinangka sulisarira saking nyanipun Mas Haryono sekalian Ibu Sulastri. Keparenga monggo kula dherekaken tansah ngaturaken puji lan syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Inggih awit saking sedaya nikmat ingkang kita tampi, salah setunggalipun saged silaturahim wonten ing griyanipun Adi Mas Haryono sekalian Ibu Sulastri manggih kawilujengan kasarasan liwat sanesipun. Shalawat lan salam monggo tansah kita aturakan dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun saha sedaya pendhèrèkipun ngantos ing akhiring zaman. Nyanipun para lenggah kagung miwah putri ingkang satunggu kinurmatan, kepareng kula nuhun ingkang dados panyuwunipun Adi Mas Haryono sekalian Ibu Sulastri, kepareng nampi atur pangantikan saking nyanipun Bapa Sariman sekalian Ibu Sumini lumantar nyanipun Bapa Sutiman. Ingkang mangkos tunggal salam taklim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasugengan kasarasan mewah nikmat sanesipun tansah kasariro wonten ing panjenengan sedaya dalasan kula. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun sugeng rawuh dhateng Bapa Sariman sekalian Ibu, ugi dhateng sedaya para pangayomipun. Mugi kasekecahaken anggenipun sami lelenggan ngantos paripurna ing acara ing siang menika. Ingkang angka 3 nyuwun pangapunten rupi anggenipun nampi krawan panjenengan sedaya kirang ing sadayanipun. Salajengipun para bapak ibu lan para lenggah sedaya, kepareng ingkang angka 3 nampi aturipun Bapa Sutiman makilihnya nipun Bapa Sariman sekalian Ibu, inggih menika nglarapaken pengantin kaku dhateng dalemipun Adi Mas Haryono sekalian Ibu. Kula tampi kanthi raos puji lan syukur alhamdulillah. Mugi ing mangke kalajengaken badhe katindakaken adicara panggih miturut adat widhi negara ingkang taksih lumampah wonten ing lingkungan lumpur menika. Ingkang salajengipun para bapak ibu, Bapak Sutiman kala wau sampun ngaturaken kangge parabot salami rabi, awit saking menika mangke kula tampi kanthi sae kula lajengaken dhateng sinten ingkang kinanggenah nampi jungguh kalian seratan ingkang sampun wonten ing gancang seta menika. Para lenggah sedaya, nyenipun Adi Mas Haryono sekalian Ibu, ngaturaken agunging panuwun menggah pambiyantu menapa kemawon saking nyanipun Bapak Sariman sekalian Ibu dalasan rombongan. Mugi-mugi anggenipun ngaturaken menapa kemawon saged anjalari entengipun anggenipun Adi Mas Haryono sekalian Ibu miwoho putra putri nipun ing siang menika ingkang alhamdulillah menika sampun kadhaup dening nyanipun Adi Mas Bagus Pacar Regianto. Selanjutipun monggo sami-sami tansah nyuwun dhateng asanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi putra kekalih ingkang nembe ijab kabul kala wau dadosa keluarga ingkang bahagia
di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Atur pangandikan sekalian ibu lumantar nyaripun Bapak Sutiman. Boleh ing mangke adicara menika dipun walas sampun sunah badhe mengkeraken griya menika sedaya keluarga namung aturaken sugeng kundur mugi saged pinanggih keluarga kanthi rahayu wilujeng ingkang sami pinanggih.